Syariah ampun kepareng lenggah. Sampun katur menika lelagon salam pambuka minangkani saking keluarga ageng Siva Jaya Sound System binaka pandherek pisan saking lalatan karangan Gunung Jumantono sampun dipunaturaken mugi saged kagem nelipur lan cagak lenggah dumateng sedayanipun. Lan ugi kawula sakonco jamaah sutra ngaturaken wilujeng rawuh kagem sedaya para tamu undangan lan sedaya para kadang pisan keluarga ageng Bopo kula semen sekali Bu Sadinem ingkang saking lalatan karangan Gunung Jumantono. No. Ya aku ngene iki ya rada ngono wedi lho, Nok. Kok wedi iki ngapa to, Mas? Awan-awan kok. Maksudnya wedi iki bukan aku iki kan ditunggoni Pak Dalang Kondang, Pak Sutarmo iki kan pinangka sesepuh. Mekaten, Jek. Sekar seniman kuwi lho, Nok. Kok nek kleru biasane aku saku ora tau dijak, ketoke nomorku ilang ngono. Jek. Kawula sangkoca ugi tansah ngaturaken donga anggenipun Bapak Sinungawa tenaken tasyakuran.
Mugia sak paripuranipun sedaya tansah manggirahayu wilujeng sami kula ing pangajeng pinanganten dados keluarga ingkang langgeng, keluarga ingkang ayam tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Enggal kantuk, enggal pikantuk. Ya. Omongan nggih, Mas. Suwira tanggapan dadi kami so-solen. Ya. Ora apa-apa. Pikantuk omongan ingkang soleh utawi solehah mitu dumateng tiyang sepah migunani tumrap nusolan bangsa lan ugi keluarga. Amin. Lan sak padha-padha. No. Nggih, Mas. Panjenengan ngaturke salam, no. Nggih, satringipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng siang para tamu ingkang kinurmatan nggih, Mas. Wilujeng langganan kanthi sekeca sinambi mirsani lan midhang-midhang campur sari. Iya. Camasutra. Nglerak segoro gulung Argayasa Mas Joko Ndower. Ingkang pun pandegani, no. Gandeng mau ki acarane ki akeh rentet, akeh banget adat sing kene ki isih lumaku, isih ana mbubak ana sembarang nenek langsung wae mbok pilih menika Bapak Lurah Bapak Sutarmo. Ngaten. Anjih menika nyuwun donga pangestu lumantar lelagon mbok pilih badhe ngaturaken lelagon, wau nggih sampun donga, ngaturke panuwun ambalan minangkani saking Bapak kula sinung mbok pilih tetembangan. Bopo kula Sutarmo keparenga jumeneng. Co Mataram, co Mataram, co Mataram. Ayo Mataram neh co, ayo. Yo. Dan ketemu Kamasutra. Nggih. Sugeng sonten Mbah Lurah saking Ngunut. Nah, menika najan to nembe pindah utawi satu periode termasuk senior kula. Mekaten, nggih. Dulu sudah pernah menjadi suri toladan teman-teman kepala desa. Ya. Selamat Mbah Lurah, semoga selalu sehat dan Amin. Selalu dicintai warganya. Amin. Besok najanto sepuh bisa tiga periode kaya kula. Amin. Amin. Ya, amin. Dungane apik. Nggih. Sing penting sambang sambung, sumbang ora kena sombong niku pun dadi catetane lurah. Nggih. Jagong ngeten nggih kudu etes. Nggih. Kula niki jane tengkang sinung nggih lali ora dikon. Ning nyatane kula nggih klesetan ten mriki. Lali ora dikon aku asli. Wow. Estu. Ya cek iki are mantune nyatrokke wong aku. Ning mboten napa-napa, sebab Mas Sinung ya saking duduh mungkin kakian keluarga sing diparani kula ora dikon ning krungu aku ya nyang. Iya. Kedah mekaten Bapak, awit panjenengan menika pangayomipun masyarakat, wakilipun masyarakat nggih kedah dipun tresnani sedaya wargane ngoten. Amin. Nggih. Dandang gula. Slendro ae. Slendro ya. Ayo. Areng e contoh toilet. Nggih. Wah, kowe barenge ora tau payu tik lenganmu ireng menika apa gogoh? Apa gogoh wedi terus kowe? Nggih. Mboten gogoh wedi niku. Pak niki ireng-ireng eksotis, Pak. Ora oh, eksotis. Kuku musikil kaya-kaya dipangan urang ketoke. Lha biasane kula turut kali, Pak. Nggih. Pados lawuh daripada kula lawuh karak, Pak. Ya disyukuri. Nggih. Semua ini cobaan. Nggih. Setelah ada cobaan pasti ada anugerah. Amin. Nggih. Sing penting kuat nglakoni cobane. Amin, amin, amin nggih. Kowe ora payu rong dina meh mutung lehmu dadi MC. Lah mutung pripun nek kula niku mboten mutungan kula nggih pun perguru kalih panjenengan pun dangu pokoknya nggih kudu ngaten menika kala wau. Baru 30 ya. Tahun menjadi seorang seniman dalang. Jee. Mulai tahun 91. 91. Saya sudah melang-lang buana, malang melintang di dunia kesenian. Nggih. Nganti kena nggih nyekolah ke anak jago lurah ping telu ki ya mung modal wayangan. Oh, wayangan nggih. Jane lokno tak tiru bakal iki. Angger ndek utang ngono. Jope iki sasi ngarep iki pira? Angger diitung kan kok 50 ngono ya. Lho lho. Halah nggih kok nek ndek utang 100 sih ya kelu. Kesaluran.
Ayo enteng sasi cukup. Monggo Bapak. Langkung-langkung dulurku Pakde Gito kae. Karo Pakde Pakde Tandur ngene. Nggih, jantenan. Ki anak mantu besan kabeh dijak. Lamun sira angge guru kaki lek kowe arep beguru arep ngangsu kawruh nggih Amilia manungsa kang nyata milih menungso ingkang nyoto. Wis nyoto, ana buktine. Oh, ora mung jare, ora mung insyaallah, ora mung mbok menawa. Wis nyoto. Nggih, nggih, leres. Ingkang becik maratabate. Wis beguru nyang wong sing nyoto, becik martabate iki apik kelakohane ngono. Nggih, nggih. Kaya protokol iki ya. Ya, tau beguru nyang mahku. Oh, mengaten. Ning ora tau nggawa apa-apa. Ngene kok aku nek nyang rono malah njaluk kok. Lah pripun? Lah masa sing aku gaene dolan ngono genah ngono lho, wong nang dhuwur masa aku moro dadak nggawa. Pak, ampun kesupen aku ya ngono ya. Rekanane. Sarata kang roh ing hukum kang ibadah. Lho, sing penting iki. Lawanmu rangi sing gelem ibadah gelem ngurangi gelem topo gelem nglakoni kuwi oje golek ana siap donya iki ora pati akeh sing kaya ngono kuwi jarang mboten sakniki pun mboten sokoro oleh wong topo ingkang wosha mungkul syukur oleh wong topo ingkang sampun sing wis mungkur tegese wis tau mantu tanggung jawabin donya iki wis rampung. Oh mengaten nek wikui urung mantu aja kok angsu kawruhe ya. Oh ngoten nggih siap nggih. Tan mikir bojoning liyan iku pantes sira guranana kaki saratane kawruh ana yen lewat aku kelingan yo kubuk kae biyen tak goler neng cagak kelopak tulisan warna abang tanda kowe biar kaya tak doang tuh tresno tanpa bantal tanpa klosok kot apote ketaman asmoro thank you.
Sinung kagungan ajat. Mergo Mas Sinung iki uripe guyub rukun karo tangga teparo sanak sedulur. Mula dina iki tamune bek amblabar dumugi sak jawining tratak. Nggih. Yayah ndoyong-ndoyongno pancak suci ning alun-alun. Wah. Pepanjen umbul-umbul labang putih. Pratanda Mas Sinung mantu suka parisuka. Nggih. Undang campur sari. Kama sutra. Ora cama kuwi kama. Niku cama macane, Pak. Nek kama sutra, menika teng apotek kalih toko-toko. Jamu niku wonten, Pak. Aku tekok Mas duwe remau, cama apa kama to, Mas? Kama, Pak. Mung cangkeme toilet niku sing ora pas. Wong nek kama sutra kan teng apotek. Monggo, monggo. Monggo Mas Warjo badhe foto. Monggo. Mbak Midi kali Mbak Mini monggo. Monggo. Dituntun bojone kae. Iya. Mangke badhe nyumbang lagu. Nggih. Elok tenan kowe. Atase kuwi napa, Pak? Bu adine sing di omah. Oh, rayinipun. Adine sing di omah. Jan. Lah kae sing lagi foto ki ya klebu nganten anyar. Oh, Bu Dewi karo Mas Wahyu. Oh, niki. Wahyu Wijaya. Kuwi arep diwisuda sok setu. Wah. Bojomu jek penak. Lah penak banget ora. Ya penak to, Pak. Dipi sudah mendareng kok. Kandani kok. Ambur adul. Ayo. Sih. Monggo. Catatan sak jroning ati. Catatan lumur. Saya kasih waktu muda. Iya. Tenggubuk. Kowe wis ndek bojo? Empun. Ya aku nek ngomongan karo kowe dadi pekewuh. Lah pripun? Lah arep nyawang telakmu iki dadak marep munggah ngene. Lah kula mengke nek ndek ngaten, mengke nek dados Petro nggih mboten cocok, nek ndek mengke malah kula cocoke mbelung. Ya iya. Nggih. Donga corona ndang ilang. Amin. Seniman ndang jalan meneh. Amin nggih, Pak. Sok tanggal 23 rawan kowe main. Kula ampun nuwun sewu. Ngapa kuwi? Eh, andekan nyandi kowe.
Mun berarti saya kula sebat. Saula nek jenengan derek besan meniki panggih meneh kalih kula. Kowe dadi somben neng Karangan. Insyaallah. Lah iya, tah kandhane laris tenan. Tak kira nek nek andekan gogoh wedi. Mboten. Mumpun kula jadwal Pak mengke. Catatan sajroning ati. Catatan lumpur. Saya Sutra. Njih, bayan-bayan ki do nyandi. Ayo. Bayan kukir, bayan lokajang, bayan dondong. Bayang bayan sing bayan. Bayan BC. BC. Nggih, BC. BC ning endi? Kula kangen kali Pak BC. Balik pelok. Nah, ya, pelok to. Slendro terus pelok, terus leren, terus runtung-runtung. Wah, jan. Ayo. Kama Sutra pengendangi kok Habibullah. Habibullah sinten? Sangka TB. Oh. Sangka TB. Mabdilah kok Habibullah. Lah iki tak jenenge Habibullah. Nek Mail kan tak jenenge sinten? Mail Saiton. Wah. Sing duwe tangluk kae. Mingkar mingkuring hangkara. Nah, iki nadyan to tembang ana wigatine lan ana sejarahe. Mingkar mingkuring hangkara. Akarana karenan mardi siwi. Dadi wong tuwa ki nyingkirana watak kang ala budi candala hambek sing nista supaya gawe senenging ati anak putu. Oh, pengaten iki. Sinawong resmi ning kidung. Ginambarake ana jroning tetembangan. Tetembangan. Sinupa Sinukarta supaya uripmu kajen kineringan nggih mereh katarko pagaretining ilmu luhung supaya dinakpo lan diarani kowe iki wong duwe ilmu sing luhur mekaten nggih kang tumrap neng tanah Jawa wong sing mapan neng tanah Jawa nggih agama ageming haji wong sing mapan ning tanah Jawa ki agama ki ageman agama ki busana agama ki sandangan sing aji utawa larang regane mekaten kowe ngagem batik sutra batik sutra macul kok agem mundak watu kok nggo ngerit pari kok gawa ngerek kok agem kuwi ndang bawuk apa ora mboten bawa rusak. Rusak. Lawas ngoten ampun. Rusak, rusak. Mula agama kuwi kinarya srana nuduhake marang kiblating panembah. Ora perlu dike fanatik. Nggih, ya leres, leres. Nah, nek fanatik agama kuwi ngrusakke moral. Nggih, ngrusakke adat. Dadi teroris. Nggih. Ngebom kancane mbedil bature. Nggih. Biyen aku lak wis kandha kanggo ngenten. Ayo. Jroning bebrayan kebak ing manggodha lali bebasan panci panglok tanpa oper peteng jejet kang rinoso apa pancene wis beda biyen tresno saiki dak siyo
wong kelangan peto. Menawi wonten manfaatipun kagem anakku temanten sak kloron, urip bebrayan kuwi bakal kebak ing panggudo. Mula aja gampang nelakke rasa tresno marang sapa wae, nadyan to kuwi wong sing dadi katresnanmu mergo kuwe wis padha duwe pasangan sing serasi, ya? Nggih. Ora kene gampang kena panggodaning katresnan. Sing bagus mung Mas Heri, sing ayu mung Mbak Eni. Sapa iki mau? Mbak Eni Suyanti. Mbak Eni. Nggih. Iki mesti bakal bahagia sejahtera fi dunia wal akhirah. Amin. Ning nek gampang kena panggoda ning dalan sesuk kecatil ning Andik Kakum kono wis teke-teke kowe ya. Aja kaya lakone penyanyi, nek penyanyi sak dalan-dalan tresno wae. Penyanyi pundi to, Pak? Penyanyi sing eneng ado kono kudu penyanyi. Nek kene ora enek penyanyi. Nek penyanyi iki ora. Mboten enten to? Ora beda. Jenengan ngomongke. Lah aku wis kebacut di emben kok. Wis kedaluwarsa. Iya. Pak suwon marang sliramu. Aja lali janji prasetyamu, tresnaku kang satunggu tetap tulus ngrenggani jiwa. Kaya iwak angga inggi. Mboten Pak niki saged momone kula klelep niki saged damel pelampung. Iya. Seumpama kula ngomben akeh mboten tenapase ngeki napas buatan. Lah iya. Cocok Pak. Mula cocok. Nggih. Nek iya. Nek apa neh Mas? Apa neh? Apa neh? Umpamane ora etuk iwak, ngono to. Golek gogoh ora etuk iwak ya gogohi iwake. Aku
Aku mbok gogoi. Emah. Tak sewenang.